Thank you.
Marco ten bayno dite yonni gondo yonni somore reseko bale melu bombong pikir kula lho mangkok pikir kula awit ndoro sampun akhir hadiwasa tegesipun wis kena tak gak rembugan iya kakang semen inggih lah Petruk Nala Garing Bagong apa mau apa mau kene-kene go maju kene. Aku tak matur ndaramu, kowe karo adi-adimu padha rungokno. Yen perlu sesuk padha mbantu tenaga wong bondo ra duwe. Pikiran tenaga kabeh sok-sokke marang momonganmu supaya teguh nahayu slamet-slamet kersaning Bathara ngono. Iya ma, iya ma. Gus, anopo. Niki napa namung kendel ngaten kemawon napa? Ndara niku sampun akhir diwasa kula lho. Sampeyan niku rampung prihatin nonteng pratapan wukir tawu mawon. Wong duwe negara jembar. Duwe negara sing mompyore kaya ngono ming ditinggal kaya keten iki kerso sampean kados bundi kula lho Kakang Semar wonten napa wis tau aku sowan ana negara Ngetinu inggih sowan ana ngretane Siwa Sentanu Raja langge aku ditutat kaya kuwau ora kena mapan nonong sajroning negara Ngastina. Kepiye to Kakang Semar? Karang wong niku yo. Sentanu Raja niku kula riyin ngerti perjanjiane. Iya. Ramamu Palasara Suwargi ingkang janji Kakang Sentanu. Wis dumeneng ora tu ning Ngastina. Iya. Sesuk iki abiyasa nek gedhe anakku iki negara Ngastina wenehno. Kena ngapa kok ya blubute ora jamak. Ora diparing-paringake Petro. Ngono ya, Mo. Kepiye? Nami turut penemuku. Ndara kuwi pokok-pokok ayo padha dijak mrono. Diderekake mrono. Yuk-yuk tekan kono mengko ketemu karo Sentanu Raja
wewentian bae. Muktine wis seprana seprene kuwi ngenyami kamukten dar kekucah. Kulo wektu lan panguwasa wis dicekel kanthi ikhlas sing pikir ndara pala cara swargi. Saiki didalo. Ora ngono to kok mayar temen saiki njalo. Lanjur neng nganti sentanu mengko duka. Iya. Sini pi. Pinjot mungsuhe sapa? Mungsuhe kuwi kowe. Nek ora ya Semar kuwi, lho. Duwe adik Sulistri. Sulistri. Duwe adik lebur sekete. Lah ya kuwi mak kete kuwi aku kelingan. Kuwi lebur sekete kuwi nek lebur ta tutur tanpa dadi ya iya. Ana segara digrayang aset, ana gunung digruk. Grayang sandangan tek. Ayo nek kuwi wandamu. Kowe wani ora? Aku wis tau mbiyen tanding jurit karo sapa? Karo Sentanu Rodok. Kari kaos kuwi. Kuning mong. Wah. Urus macak. Kari kaos tok kuning. Sekarang mung gawa sitok. Tenan. Di arep digrayang runtul aku. Mau ayu. Lebur sekati. Ayo. Wis do rampung lemu dememel kuwi. Ming kon meneng wis kok ora nggugu. Yen ngoten ndara tekadipun kedah sak menika dipun suwun apa? Iya nono kowe aku gelem. Nanging yen kowe ora matur aku dilampu nang kene wae. Mengko beda apa aku swanono ngesino siwa Sentanu. Mesti duka yaya sinipi. Iya mong. Wes ayo ra sido. Ora sido njaluk. Aku dhewe ya wedi mengko nek ditamani lebur sekethi awakku dadi apa? Mengko awakku ki tak emane-manake lemu-lemune. Wah. Aja nganti ginrayang karo lebur sekethi ya, mengko ndak dadi apa awakku? Lanjut congko kobetmu kepiye? Sakniki nutup kile topo mawon. Topo. Topo ngidang, topo ngrame, topo bisu, topo ngalong-awi padha ditutup kake. Sesone wis rampung priyantene iku lek njaluk negara luwe gampang wis duwe penemu-penemu. Wis duwe kadigdayan daya kawidayan kanggo nunggak apa? Nanggulangi. Niku wau. Adi lebur sekethi. Ora luwe ayu to Semar. Kowe karo aku. Aku mung kari manut marang perintahmu. Enggih. Sesuk ngayahi topo-opo. Sing durung kalaksanane ku rak topo ngidang, topo ngalong, topo ngrame, topo bisu. Iya. Aku yang mung dhewe ya ora kuat kalih kula garing Bagong Petruk anak kula kon ngewangi nyokong priatin melu topo nek penere kuwi aku ngerti mono ya melu ngono topo ngidang ki piye to topo kumbrangkang ngono sing dipangan godhong sing nom-nom kaya mbayung timun wah pakono kuwi nek topo ngidang lim laku mbrangkang 100 dino. Nek topo ngalong gandul nang wit-witan, Bro. Ora kena dar, ora kena inum. Wah, kaya abot meneh. Nek topo ngrame, topo ngrame kuwi tetulung sepadane urip. Kepethuk wong nyunggi abot kudu ngenteni. Kepethuk wong gendong abot kudu ngenteni. Tuh, wong randi duit kudu menehi. Bro. Betul, wong adol kudu ditumbleke kowe. Nanti kaya apa? Anak topo bisu, ora kena segur, ora kena antop.
ana wujudan aja ditonton, ana swara aja dirungokake, kuwi jenenge tapa mbisu. Ndara milih tapa napa riyin? Aku seneng tapa ngrame kuwi. Sawe tetulung marang sepadaning urip. Satu dina ayo padha tapa ngrame. Ndawek. Kula dherekaken tapa ngrame. Ayo dulu. Toto salin nojo nganti keri. Ditopo kuyapete satu dino nong alat. Salin werna telu kai dukuk notek kukai ket klambi beskap. Dari kau, waduh. Selop. Wah. Senggo betinan sarung tenun. Kaos belum. Petis ojo nganti keri. Oh iya. Senggo plesir. Nek do ngasu katok dowo. Omprang ojo nganti keri. Yo. Kaos gandul. Yo. Kareng lembiten. Ning sitok nganti pirang-pirang. Sitok mengari keri-keri kok mbok yo wis ra nganggo klambine mah. Dadi ora nganggo. Po ning sitok po. Mengkari kerikel, wah, kayak nokono orang aku kelambi, boy. Kulitnya dia mawet kok, nek. Meling-meling. Ini coro kita aktif ke meling-meling. Ayo. Orel, weh, ayo podo, toto, hingga buddha saiki. Monggo, Togus. Kulo dere aken. Ayo, Petru, no, keri.
enjing totonya leret gua menang leng nyen kuci hai.